Nun. Nggih. Mas Sabat. Nggih, Mas. Monggo dinarak. Oh, nggih. Nun sewu tunjuk Mas. Oh, nggih, Bu. Monggo, Mas. Nggih. Pun nunjuk. Monggo, Mas, rokok. Kulo tahu sing betul, Mas. Dados pripun, Mas? Dadi ngene, Mas. Biyen sadurunge barong kuwi. Aku neng ibu kuwi di sekolah neng babagan agama wae awet cilik. Karepe gen ra terpengaruh karo tangga-tanggaku sing gawe teman kuwi kok gen dadi PNS ra genah aku. Loh. Kuwi lak yo apik to, Mas? Yo apik kuwi kanggone sapa? Pandelenge sapa? Rasa atiku kuwi ra ning kono, Mas. Ya aku ngerti karepe apik. Sampai mbiyen tak rewangi minggat, Mas. Loh. Terus piye, Mas? Yo sarana aku dipeksa ning kono anu kae. Dipeksa ning babagan agama wae. Tapi bar minggat kuwi yo ning kene tetep weruranku yo cah-cah mendem kuwi mang. Aku yo ora pengen medhot tali silaturahmiku karo cah-cah kuwi mang. Terus ngene, Mas. Alasanmu barong kuwi opo, Mas? Tak delok-delok lho sampean kuwi yo biasa-biasa wae. Lah wong termasuk Maret lho sampean iku, Mas. Lah ya iku to Mas. Karepku ki aku ya ora setuju arep ki dadi pembarong. Mergane ki ya pembarong ki asile ya karo sethithik. Lah karepku ki tak sekolahne sing dhuwur ben iso dadi PNS. Mergane ketoke wong sing dadi PNS kuwi kan uripe kaya penak-penak. Dadi ben iso ngrubah nasib ngono lho karepku. Wis monggo sekecangkan. Ya jenengan dahar. Nggih. Iya ngono lho, Mas ibuku. Tapi ngene, Mas. Sebenarnya alasanku bareng kuwi, Mang. Pengen ngerubah pandangane wong-wong kuwi. Sing bareng kuwi ora kur gidem-deman wae. Aku bareng kuwi. Krana niatku pengen mareni kumpulanku bocah-bocah sing gawe tem-teman kuwi. Oh iya. Kene iso ning kesibukan liya. Seto, Mas. Tak delok-delok ya. Topeng dadak merak kae lak yo abot to, Mas. Apa meneh dicakot. Wis mesti wong biasa ora kuat, Mas. Iki mesti enek ritual-rituale. Ora mungkin ora. Ya ora? Ya kabeh kuwi ke krana Wih,
Ceblok, Mas. Piye? Dadi wong barong kuwi kathik rasa raga lan cipta. Oh, Kabeh kuwi kan jalaran sangka ngerti carane to, Mas. heeh. Dadi lek jarine barong eneng sing gawe kesurupan, gawe sing rena-rena, kuwi ora, Mas. Lan ritual-ritual sing ning nggon barong ngono kae, kuwi kabeh eneng filosofine. Ora kurang ger gawe kaya ngono kuwi. Berarti barong kuwi apa ya? Tetep butuh latihan ya, Mas ya? Yo, kuwi penting. Latihan fisik terutama. Iya, latihane kuwi biasane. Awale gawe kerekan kae, Mas. Dadi barbelan. Barbel lak yang di tangan tuh, Mas. Dah. Neng barong kuwi barbel kuwi dicakot. Oh. Dadi kathik kayu, Oh, cakotne kene, ya, wae tali ning buri. Dicantol ning ngono kae. ya. Engko kei barbel. Nggih latihan kerekan. Kuwi nggih nguatne gulu iki. Rapet diot ning gulu, Mas. Yo kabeh kene ning tatanane, Mas. Berarti menurut porsinya ngono, Mas ya. Yo ngono, Mas. Dan kuwi lak yo harus rutin berarti. Yo rutin, Mas. Aku mbiyen barong kuwi latihanku sekitar 6 sasi, Mas. Lagi iso nganteng di dadak kuwi. Awale yo sampai untukku arep cepot. Sampai ke sleo kuwi hal sing biasa. Sleo lecet kabeh wis. Ya ngono kuwi lakune pembarong ya. Kudu rekoso sik. Kok lagi oleh penake. Berarti aku nangkep kuwi mirip karo urip, Mas. Jadi urip sing penak kuwi kudu rekoso dhisik. Lah yo ngono ta? Lah ya bener kuwi. Tak sambi, Mas. Oh nggih, monggo. Kayak karo jajane, Mas, dipun dahar. Nggih tak ngenteni rekoso. Terus apa ya rekosone pembarong iki apa nang? Kuwi saestu gak ndek ritual-ritual ngono kuwi. 50 kilo loh, Mas. Ya sebenarnya eneng sih, Mas, ngono kuwi. Ritual-ritual ngono kuwi eneng. Wis sok ngene wae lah, lek kowe pengen ngerti. Sesuk utawa sok kapan kowe tak jak karo guruku sing marai aku bareng. Aman ra, Mas? Aman ya? Wis aman tak jamin kuwi. Oh iya. Sampeyan ku teko ning omahku neh. Sok kapan? Lek ngerti, pengen ngerti tenan. Yo seperti kamu, Mas. Iya. Wong yo aku rene iki dalam rangka sinau. Sinau pengen ngerti asline. Saiki ritual-ritual sing diomongne wong-wong ngono kuwi apa ya bener, ngono. Dadi aku pengen istilahnya pengen ngerti lah, pengen takok ning pembarong sing asli. Kabeh barong kuwi asli, Mas. Oh iya. Ya engko sok delok wae lah. Sing jereke wong-wong sing pembarong kuwi kathik ngene-ngene dan sebagainya kuwi. Engko bener ora ning kono. Sok kowe bakal ngerti. Delok wae rene. Jadi kene iki, Mas, nggon latihanku. Nggon ngono. Oh iki wong raja-raja iki, Mas. Iya, Mas. Dan kayak kebetulan nenek guruku ning kono kae. Ayo. Sing ndi, Mas?
Kuwi sing sepuh ingkang ngarepe jadil kae, Mas. Sing mbake putih kae jadil. Oh, aku oleh takon-takon Mas ya. Ya ora apa-apa takon wae. Engko sampean gen luweh ngerti to? Ya. Iki Mas. Engko pinara. Ya. Iki. Njung nggih. Nggih, nggih. Niki kula abad Mbah saking Jogja. Nggih. Di sinau babagan reog. Oh, nggih, nggih. Terus wingi niku kula kan sampun ningali topeng niki dadak merak niki. Oh, nggih. Kan ketoke gede banget nih. Nggih. Nah niku sing nari niku wonten latihan fisik ngoten khusus napa wonten hal-hal yang memang mistik, itu kan? khusus ngoten. Oh. Niku anu Mas, lek sing ngaten niku nggih latihan khusus memang ngeten. Nggih, latihan Niku khusus. wong jenenge menggunakan tenaga nggih, barang nggawa abot. Niku sing jelas latihan rutin niku wonten setiap hari niku wonten. Sing jelas olahraga rutin, nggih to. Setiap pagi jogging rutin. Latihan angkat berat niku jelas nggih. Masane kan niku bobote ora ming sekilo 2 kilo. Nggih. 40 teko 50. Niku jelas niku. Kudu latihan rutin. Kaya to lek iso nyapa kok iso wayang plek-plek kayang ping 4 ping 5 ping 6 sampai ping 20. Kuwi latihane latihan beban, Mas. Ning omah iki kaya Mbah Wandi iki ya eneng kerekan ning omah. Itu beban ya ora ketang ya ning desa ya bebane pasir apa kan didai. Penting kerasa abot. Ah, yang penting untuk bisa latihan. Oh, Bener. berarti niku pancen nggih fisik. Iya, memang fisik. Kalau untuk yang hal-hal yang berbau Mistik. ya mungkin Nah, wonten apa mboten Mbah niku? Oh, ora Mas nek niku ya ming ya mis kabar-kabar burung jerek lek wong. Oh, kabar. Barong lek ora nganggo susuk, nganggo anu ora rasa ngono kuwi ming wong ngapusi kuwi. Lah. Ya ngopo lek ora latihan kulino apa mungkin to Mas rasa ya to. Wong kuwi ki tenaga. Berarti Tenaga niku lho, Mas, nggih iki. tetep apa namanya? Tetep latihan rutin. Latihan rutin. Iya. Terus mungkin wonten maksude Pak. Terus koyo kayang, terus dik wau kula ningali kebat. Napa namine munyerne niku lho. Nggih ngebat. Nggih niku mungkin wonten maksude niku. Nah, jenenge kaya kayang atraksi, Mas. Atraksi niku memang setiap napa nggih? Niku kebolehane setiap pembarong, Mas. Oh, sing penarine menika. Nah, iya, khusus supaya pribadine dhewe. Kowe dhek iki keahliane ning apa? Cuma ngono kuwi, Mas. Kaya sing merak kipu ngono kan ya jarang to Mas sing melakukan itu. Ya cuma ya minyak kipu sing munyer iku. Oh, nggih. Nah, iku sing munyer iku ora kok ming pembarong kono isone ya belum tentu bisa. Nggih. Ini suka nuring ya. Mesti umbir apa-apa dan Ini nyuwun tungan. Tunggal Mas. itu Bismillah. Allahumma dalam na'an busana kunana basirin alaman buti kulitana badai dadakana wabah batungka innakana wabah Allahumma inna nasankan samsahan bismillahirrahmanirrahim datan bilil barakatan kira terima jabatan ulang Ramadan ila Ramadan uridan badal matawin alaina bisakarin timahot ana jada minana doa fa'ina bidam Allahumma rabbana atina fitunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.